Oke, what's up guys? Kembali lagi dengan saya di Bukan Mekanik. Oke, kali ini mau nyetel pelek ya, guys. Peleke bengkong. Meleyok-meleyok peleke. Goro-goro tinggal jegluk-jegluk guys. Oke, iki arep langsung wae ya. Gak sah kesuwen-kesuwen, langsung OTW nyetel nih pelek. Iki mau ya urung ngopi guys. Urung ngopi tapi wis sarapan. Tapi ra apa-apa bolong ya arep. Tujuane ning pom sik. Ngisi bensin lagi nyetel ke pelek. Nyetelnya pelek nenggone Pak Pink. Setel pelek handal guys. Handal kini ini nyetelnya tahun rong ewu pitulas nih gak 16 lagi lagi iki lagi lagi enak kendala iki kendala bengkong mergo bane gembos jegluk alah alah langsung wae lewat peleke. Mari yo piye yo ora iso nganu urung mampu tuku pelek sing merek api-api mampu nih pelek ngono biasa iki lho iki mbak iki ikut sing wedok karo wedok jomblo mesti pelek bengkong tumpaknya rame enak guys gili-gili rasane rasane setero bobah dhewe. Apa mek nek dalan halus, guys. Ya lah kroso tenan. Ini dalane ngecemes, guys. Ngecemes. Dia punya udara terang-terang. Ngecemes bolong, ngecemes. Oke, guys, piye aktivitasmu hari ini? Aktivitasku yo ngene iki, arek nyetel pelek. Nek kowe-kowe yo. Wah. Oke, bolo. Tujuane ning pom dhisik. Isi bensin 20.000. Kono kayak mau marah di koncoku. Terus iki tujuannya neng gone Pak Ping neng kelompok ya bolo. Daerah Kedunggila dan sekitarnya mesti wis teruk gone Pak Ping. Raja setel pelek. Terah yo setelane api bolo. Api. Soalnya wis teruji. Aku nanya tau ke Rono awet tenan konco-konco badal itu nanya tau ke Rono pokoknya iso gawe ruji tahan lama nanti pedet-pedet. Tapi gue tuh sangat suwe nih ini yang gurih ini yang pedot tuh lho ruji ini pedot mari yo jalan berlubang ini oke lho nih daerah ini iki. Apa nek aku balik neng omah? Neng omah sebenarnya makan demen dulu. Ya nek pape ke saya ini baru gue makan dem. Oh doa yang gue jalan.
lo kena bakul sayur. Iya saya orang belanja sama ki. Iya. Oke bolo di klakson pak apa ki? Pak terbuk si untung. Yo. Kita numpai santai. Santai. Gak ugal-ugalan. Santai teman. Ini musim cah PSG bro. Musim cah PSG. Anggap ngerti begal mesti ada bang PSG ini soalnya. Yo, begitu loh. Yo, PSG mana? Pak. Pak Peng nih ini keberadaan nih. Iya. Oke bolo seret. Sudah sampai ke tempat setel velg bolo. Seri. Bah. Kamera tuh kok diem. Oke bolo ki wis balah nyetel pelek arep mulai sik bolo karo tak jajal ki penak ora ngono nek kudune ya penak oke yo pak oke jajal sik perbedaan nih apa sih padha penting ora bolo itu bolo, enak bolo. Oke sing ngarep nyetelke pelek iso moro ning gone Pak Ping ono mau. Ning desa kelompok ya. Ning kelompok pinggir jalan raya penak apal-apalane. Nyetele murah tapi kualitas bukan murahan. Setelane wis ready. Wis ready nemen wis. Mantap pokoke setelane Pak Ping. Kilo bolo, mari rakpat tuku pelek sing api-api jadi peleke gampang bengkong yo. Wis ready bolo
ready teman. ready. Oke, terima kasih banyak untuk Pak Ping ya. Pokoknya mantap jiwa. Oke, boleh.